Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kadaka hamzun akirun ba'da alif aksara min karfaini lafduha rodif. Kadaka iku koyok mengkono-mengkono asyada kurup ziyada hamzun utawi kurup hamzah. Akirun kang dadi akhire kalimat ba'da alifin kang tetep ing dalem sakwise alif. Aksara ing kuruf kang luwih akeh min karfaini tinimbang saking kuruf loro. Lafdua utawi lapate alif iku rodifah manut guri opo lafduha. Ai tegese kadalika koyok mengkono-mengkono asyada kurup ziyada. Yuk kamu dikukumi opo alal hamzati kurup hamzah biziyadati kelawan kurup ziyada. Ida wakoat ing dalem nalikane tumibo opo hamzah akhiron ing akhiri kalimat ba'da alifin ing dalem sakwise kuruf alif. Takut dama kang dingini ha ing alif opo aksaru kuruf kang luwe akeh min karfaini tinimbang kuruf loro. Naku kamrou umpamane lapat kamrou maknane abang. Wa asurau lan lapat asurau tanggal 10 Muharram. Tanggal 10 Muharram Asyura. Wa qasi'u lan lapat qasi'u lenge kayawan yarbu lenge binatang tikus. Fa ing taqaddama mongko lamun wis dingin al alifa ing kuruf alif opo karfani kuruf loro. Fal hamzatu mongko utawi hamzah iku ghairu zaidatin ora kurup kang zaidah. Nakwu kisain umpamane lapat kisain maknane selindang. Waridain lan lapat ridain maknane yo selindang. Dadi kisain iku pakaian yo kena, selindang yo kena yo. Selindang atau pakaian. Warida lan lapat rida maknane selindang. Lapat kisain lan ridain hamzanya itu bukan hamzah zaidah. Jadi kurup asli, bukan kurup zaidah. Fal hamzatu mongko utawi kurup hamzah fil awali ing dalem contoh kang awal lapat kisain iku badalun ganteni min wawin saking kuruf wawu. Wafisani lan ing dalem contoh kang kaping pindho lapat ridain iku badalun ganteni min yain saking kuruf ya. Wa kadzalika lan kaya mengkono ghairu zaidatin ida taqaddama ing dalem nalikane dingini alal alifi ing atase kuruf alif opo karfun opo kuruf wakidun kang siji kamain koyok lapat main maknane banyu. Wadain lan lapat dain maknane obat. Wa nunu fil akhirikal hamji wa fi nakwi godum farin asolatan kufi. Wa nunu utawi kuruf nun fil akhiri ing dalem akhiri kalimat iku kal hamji koyok huruf hamzah. Wakufiyah lan dialap cukup
apa huruf nun asolatan ing huruf asal fi nakwi gudum farin ing dalem sepadane lapat gudum farin maknane macan gudun far. Anunu utawi huruf nun iku idza waqaf ing dalem nalikane tumiba apa huruf nun akhiron ing akhire kalimat ba'da alifin ing dalem sakwise huruf alif takut dama kang dingini ha ing huruf nun apa aksaru kang luwe akeh min karfaini tinimbang huruf loro. Kukima mongko dikukumi alaiha ing atase huruf nun apa biziadati huruf ziyadah kama kukima kaya oleh dikukumi apa al hamzati huruf hamzah kina waqaat ing dalem nalikane tumiba apa huruf hamzah kadalika kaya mengkono-mengkono akhiron ba'da alif. Wadalika utawi mengkono-mengkono bisyadati iku nakwu Ja'faruna umpamane lapat Ja'faruna maknane minyak wangi wasakruna lan lapat sakruna wong kang mendem. Fa'ilam yasbi mongko lamun ora dingini ha ing ba'da alif ha ing sakwise alif tatawa ba'da alif apa salah satun telung huruf fahia mongko utawi huruf nun iku asliyatun kang bangsa asli enakwu makanin umpamane lapat makanin maknane panggonan wa zamanin lan lapat zamanin maknane zaman atau waktu atau mongso. Lapat makanin lan lapat zamanin itu nunnya itu huruf asli makanin wa zamanin nunnya itu huruf asli. Wayu kamu lan dikukumi aidon kali maneh alan nuni opo huruf nun bisyadati kelawan huruf ziyadah idza waqaat ing dalem nalikane tumiba opo huruf nun ba'da karfaini ing dalem sakwise huruf loro wa ba'daha kali iku ing dalem sakwise huruf nun karfani utawi huruf loro waune wau kali ayo ba'da iku menjadi kubar karfani menjadi muftada jadi wa ba'daha kali iku ing dalem sakwise huruf nun karfani utawi huruf loro ka gudun farin koyok sepadane lapat gudun farin maknane macan gudun far. Wa ta'u fit ta'nisi wal munduru'ah wa nakwil istif'ali wal mutawa'ah. Wa ta'u utawi huruf ta iku zaidatun huruf kang tambahan fit ta'nisi ing dalem tak tanise kalimat fit ta'nisi ing dalem ta'nise kalimat wal munduru'ati lan krana duduake huruf tak munduru'ah wa nakwil istifhali lan sepadane tae wazane lafat istifali dadi ana tae ya istifali tak istif lho ali wal mutaawati lan duduake makna tak mutawaa tegese iku zaidatun huruf tambahan tujadu ditambahake apa atau huruf tak ida kanat ing dalem nalikane ana apa huruf tak iku litaknisi keduwene taknis kako imatin koyok sepadane lapat ko imatin itu tak taknis ya ko imatin jadi tak iku kanggone taknis ko imatin walil mundoriati lan keduwene tak munduru'ah nakwu angta taf'alu
umpamane lapat angta utawi sira iku taf'alu agawe sapa sira tae lafat taf'alu itu tak mudhuru'a au ma'asini utawa ing dalem sertane huruf sin wal istifhali wal istifali sampai wal istifali au ma'asini utawa ing dalem sertane huruf sin wal endi mau mencolote au ma'asini utawa ing dalem sertane huruf sin fil istifali ing dalem wazane lafat istifali wa furu'ihi lan piro-piro cabange wazane lafat istifali nakwu istikrojin umpamane lafat istikrojun maknane amre metu wa mustakrojun lan lapat mustakrojun wong kang dijalui metu wastakroja lan lapat istakroja amri metu sapa zaid au muto awati fa'ala au muto awati fa'ala utawa tak muto wa'ai wazani lafat fa'ala nakwu alam tuhu umpamane lapat alam tuhu itu menjadi tak mutawa'ayo alam tu ngulang sopo ingsun hu ing zaid fata alama mongko belajar sopo zaid au fa'lala utawa wazani lafat fa'lala katadak ruja koyok lafat tadak ruja dadi glundung sopo zaid dadi lapat dak ruja itu ikut lafat fa'lala kalau ditambahi tak tadak ruja ya tafa'lala ya tafa'lalu tafa'lulan wal ha'u utawi kurup ha iku zaidatun kurup tambahan wakfan kali tingkah wakof iku kalima koyok sepadane lapat 5 ha iku ha zaidah walam taro lan lapat taro dadi 5 maknane krono opo walam taro lan lapat lam taro ora ningali sapa sira ora weruh sapa sira ha iku ha zaidah huruf tambahan yo 5 walam taro ono haknya itu hak wakop walamu lan huruf lam fil isaroti ing dalam isim isaro al mustahiroti kang dikuncurake tegese iku zaidatun huruf zaidah tujadu ditambahake opo al ha'u huruf ha fil waqfi ing dalam tingkah wakof nakwu 5 sepadane lapat 5 krono opo jadi ditambah ha wakof 5 walam taro lan lapat lam taro ora weruh sapa sira atau ora ningali sapa sira jadi diberi hak wakop wakot sabako lan temen-temen wis dingin fi babil wakfi ing dalem bape wakop opo bayanuma jelasake lapat tujadu kang ditambahake opo huruf hak fihi ing dalem ma wa utawi ma tujadu fi iku ma huruf al istibhamiyatu kang bangsa istibham al majruratu kang dijerake wal fi'lu lan fi'il al makduful lami kang dibuang lam fi'ile lil wakofi krono tingkah wakof naku ro umpamane lapat ro werwa sapa sira awil majizumu utawa fi'il kang diwaca jazm naku lam taro umpamane lapat lam taro diwaca jazm ya ana lam penjazm ora weruh sapa sira wa kulu mabniyin lan saben-saben lapat kang mabni ala karukatin ing atase karukat naku kaifa umpamane lapat kaifa
maknane kaya apa ana hak wakaf ya. Ilama angin lapat kuti akang dipedhot tatawa kang diputus kang dipegot apa emah anil indofati saking indofa ka qablu kaya lapat qablu wa ba'du lan lapat ba'du. Wasmalah wa ismalah ngono wae. Wasmalah hamzah wasol. Wasmalah wa ismalah ngono wae. Wa ismalah lan isime lapat lah. Allati rupane lapat lah. Li nafyil jingsi kang krana nafiake jenis naku la rajula. Umpamane lapat la rajula. La rajula ora ana jenise wong lanang iku maujud. Wal munada lan ya munada naku zaitu. Umpamane lapat zaitu. He zaid. Wal fi'lu lan fi'il al madi kang wis kliwat apa fi'il naku durubah. Umpamane lapat durubah. Waturu dalan kelaku aidon kalimane apa ziyadatul lami ziyadai huruf lam fi asmail isaroti ing dalem pira-pira isim isaro naku dalika umpamane lapat dalika watilka lan lapat tilka wa hunalika lan lapat hunalika. Wamna ziyadatan bila qaidin sabat ilam tabayyan kujatun kadilat. Wamna lan nyegao sapa sira ziyadatan ing ziyadai huruf bila qaidin kelawan tanpa ana qaid sabata kang wis tetep apa qaid ilam tabayyan lamun ora dadi pertelo apa kujatun dalil saking wong araf kadilat kaya sepadane lapat kadilat. Ida waqa'a ing dalem nalikane tumiba apa saeun sewiji-wiji min kurufi ziyadati saking pira-pira huruf ziyadah al asroti kang ana 10. Allati rupane kurufi ziyadati ya jema'u kang ngumpulake ha ing kurufi ziyadati al asroti qauluka apa pengucap sira ing lapat sa'altumuniha huruf ziyadah ana 10 ya. Sa'altumuniha sin hamzah lam ta mim wawu nun ya ha alif. Dadi huruf ziyadah ana 10. Kalian kali kang sepi amma saking lapat kuyidat kang dikoyiti bihi kelawan emma apa ziyadatuhu ziyadai sek ziyadai kurupe sek ziyadai kurufe sek fakum mongko ngukum mono sapa sira fakum mongko ngukumi sapa sira bi asolatihi kelawan asline kurup sek kurup sewiji-wiji illa in koma angin lamun jumenengake ala ziyadatihi ing atase kurup ziyadai sek apa kujatun dalil saking wong araf bayyinatun kang pertelo kasukuti hamzati sam'alin kaya gugure kurup hamzai lapat sam'alin fi qaulihim ing dalam pengucape wong araf samalatirriku sumulan samalat niup arak lor opo ariku angin sumulan kelawan niup arak lor idahabat ing dalem nalikani niup opo ariku samalan kelawan arak lor tatawa samalan ing dalem arak lor waka sukuti nuni kamdulah lan kaya gugure huruf nune lapat kamdulah fi qaulihim ing dalam pengucape wong araf kadilatil ibilu kadilat mangan wit eri sopo al ibilu sopo opo unta ngono kadilat mangan wit eri opo al ibilu opo unta ngono ae sapa ya kenek ya sapa unta
apa unta. Ida ada ing dalem nalikane nglarakake atau melarat ha ing ibil apa aklul kamdoli mangan witeri. Jadi unta mangan witeri ku melarati gak amit-amit badhe nuncak ning ilate melarat. Waka sukuti ta'i malakuti lan kaya gugure ta'i lafat malakuti. Maknane malakut itu keraton langit ya. Fil mulki ing dalem lapat al mulki. Maknane mulki keraton dunya. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.